terima kasih sudah berkenan menyisihkan sebagian rezekinya buat Aji Laras. Mudah-mudahan nanti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dilipat gandakan yang lebih banyak nggih. Mugi-mugi bermanfaat, berkah manfaat, berkah barokah kagem. Nggih, berkah umure, berkah rezekine. Nggih. Niki Gendho Uut kula ping pindho niki pinanggih kalih menika kalih Alah, dene mau Pak Lurah. Priwe? Arki sing sebelah. Oh, kalih bulian. Non? Buli. Ya mbak lah masa bolah musuh. Ya ibu lah wong anu anake, Bek. Nang sandinge kaya kae kok mbak. Ya wis genah masa ngono nek kau sing nang sandinge ya ora memper-memper lah. Lah iya. Ngapunten nggih, Mbak Lian nggih. Ngapunten wong MC tua sih. Tapi arep kaya apa kan pilihan. Pilihan terakhir. Yo, bacotke. Lila aku. What?